Tan samar pa more sokmo siluk maya sani jagat bus rampung kumbini suwe ndak arep-arep kapan besok kowe bisa sak pejagong ana ing bendo growong ya mengkone aku ngarep-arep biyen kowe nganakke prajanjen nadyan to kuwi mung saka lesan piye Bapak Guru Pradhata awrat menapa ngantos kula marak wonten ing padhepokan bapa yo badhe kula lampahi nanging bapa eling to kowe duwe panyuwun supaya caket karo Sang Adipati Sindunegara. Oneng Purwacarita kelakon kowe kapundhut garwa nadyan to mung tiba ampil. Nah. Margi menika Bapak Guru. Ya.
sampun sak wetawis kula dados garwa apil. Iya. Kamangka sesantining manah kula rikala rumiyin. Piye? Nggih ta, menawi to kula pun pundhut kalian kakung dados garwa. Iya. Lah, menika garwa ingkang garwa Prameswari, Bapa. Lha kok gumujet to sampeyan to? Meleset. Kok saged panenanganmu biyen mung cukup supaya kapundhut garwa dadi wong sing kajen kaya. Ning bareng iki pangucapmu. Prameswari mongko isih sugeng. Garwane sangat pati Sindunegara Prameswari Setyaningrum. Kumbini kowe nganggo alasan apa? Yen kowe kepengin munggah derajatmu dadi Prameswari, nek pancen atimu srek-srek manggon kono apa? Lho, ing manah srek sanget Bapak Guru, awet menapa? Menawi to si Setyaningrum menika tasih gesang wonten ing jagating sesrawungan, kula boten saged dados garwa Prameswari, Bapak. Lah Bapak Guru yang wedal menika Setyaningrum nembe garbeni. Meteng. Nggih. Wis meteng kuwo. Sampun. Sampun lek ing sikonang jabang, Bapak. Yen lair saya kowe ora iso munggah. Kula menika sedaya kula pasrahaken dumateng panjenengan margi ingkang kados pundi Bapak Guru, kula saged dados garwa Prameswari. Setyaningrum panjenengan singkiraken Bapak. Kumbini. Ora ketang sakdang sak penginang. Aku bisa turu karo kowe. Nadyan to aku ora nglakoni ning pangidam-idamku, aku bisa turu karo Kumbini. Lah kira-kira kowe saguh apa? Lho sampean iku tiyang sepuh kula. Lho nyuwun menapa kemawon to kula badhe ngladosi. Tenang apa piye? Nggih. Lha sampean iki kok ya lek lali. Ayo tenan Kumbini. Ora kok teges aku njaluk saiki. Lah nek wis rampung gaweanku, kowe munggah derajatmu dadi Prameswari kapundhut garwa karo Sang Adipati Sindunegara. Pun sampean ora saiki? Ora saiki. Gampil kaya ngoten sampean. Ana wektu. Lah nek wis rampung gaweanku. Mila menika sampun kula pasrahaken dumateng panjenengan. Bapa. Iki ana dalan. Dalan. Aku ora gawe pepati. Siji aku sok nyingkirke Setyaningrum genepe kaping pindho. Bayi sing dikandhut ndak rusak. Pasuryan. Kowe bali yo. Ya. Bapak Guru. Matur nuwun sanget. Mawi panjenengan tasih sadya tukalan badhe kados wonten ing Purwocarita. Anggen panjenengan ngobrak-abrik Bapak. Iki kanthi sesejeman kabeh mau ana aku kumpul. Pitados kalih sampean Bapak. Ya ngati-ati ya. Kula nyuwun pamit. Goreng poro carito, golek ono Prameswari, kangaran Setyaningrum, hakim bobot tuwo, rusakan ponang bayi, jenggas, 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 jenggas.
jeneng sira wis mbobot sepuh. Yen Candra wis pirang candra. Yen ngono wis sangang candra. Kumbin. Inggih dawuh suwun. Pamingaten sampun lek ing konang Jabang nggih Kang Bok nggih. Lho langge ngaten Kang Bok lah kali sinten menawi to mboten kula Kang Bok setyane ngrum. Iya, dayu kumbini. Kumbini. Nggih. Siro pinter gawe jamu. Siro wasis araracik kanggo ngombe dimen gawe sarasing badan. Aku mundut. Gandeng Mbak Ayumu sistianing rumku lagi bobot sepuh. Saben arine aturana jamu. Duh Kanjeng Sinuwun. Menika mboten kira kok saben dintenipun kula menika kang cecawis ngunjuk jamu. Lho menika Sinuwun lak nggih to Kang Mbok. Inci menika leres Kang Mas Dipati. Kangge kesehatanipun badanipun Kang Mbok setyaning rom. Nyatanipun bobok-bobok menika sampun tumawis. Nggih mboten napa-napa lak nggih sehat lho menika lho Sinuwun. Neng adat saben lho ya. Adat saben. Wiwit leluhur-leluhur kang wis dinempo ing angin sowan ana ngersaning Gusti. Kae dimen arancak anggone nglairake punang jejabang jare digaweke jenang procotan ngono. Oh, ngoten lah. Lah niku sing dereng Sinuwun. Lah nggih sekedap malih ngaten nggih. Menika rak menawi sampun lakipun menika Kang Mas Dipati. Kang Mbok Setyaning Rom mawi njenengan pengen menapa kemawon monggo. Nyuwun mawon mboten sah pekewuh. Tak kira yen wektu kaya ngene iki aku wis ora duweni kepengin apa-apa kok Yayi. Nggih napa? Iya. Neng awak nunggu ora kepengin apa yen sari ngusel-usel wae ngono kok. Menawi sari ngaten kepengene nggih cedhak kali panjenengan ngaten ka Mas. Wong wetenge wis gedhe barang kok turu ngesuk wae. Lah niku mbok menawi gawan wonten lho sinuwun karepipun punang Jabang bayi mbok menawi. Oh, mbok menawa syaratane punang Jejabang. Nggih, ngaten kok panjenengan iki nggih. Ya diarani wong. Kowe aja meri lho. Hah? Mboten kok meri to? Aja duwe rasa dupeh garwa sing angka loro banjur ndak kiwakake iki. Lho, Sinuwun, lho ngoten niku lak nggih enten wayahipun piyambak to menjengak iki kok nggih. Ora sing ngono kumbi. Lah, napa? Jalaran saben arina lan wengi aku kudu cecaketan kalawan sistianing rum. Jalaran lahiring punang Jejabang mono lah ora bisa diselaki lan diarep-arep. Inggih. Mbok menawa ing mangkune sewanci-wanci krasa bakal nglairake punang Jejabang, yen aku ana ing kono lak luwih kandel lan luwih percaya Mbak Imu Sistiani. Nggih sanipun nggih kados ngaten kok Sinuwun kula boten menapa-menapa kok. Lho mami saged kula nggih caket kalian Kang Mbok Setyani urung boten napa-napa to nggih. Pramila menika Kang Mas. Menawi wedal menika kula sampun nggarbani sepuh ngaten menika. Panjenengan menawi tindak sampun dangu-dangu. Mangkene pun menawi kula badhe nglairaken sak wanci-wanci, menawi panjenengan boten wonten lajeng kados pundi. Aku wis ora tau nganjang sono niti pirsa marang panguripaning kabeh para kawula. Aku percaya marang Regiono Patilan Sentono ing kono tak dawuh naliti piye to panguripaning kabeh para kawula. Oh, ngaten lak sampun wonten badal wakilipun. Dados panjenengan menika menawi tindak dangu-dangu nggih kula ingkang dados pikiran
Kak iya ngono to Yayi. Leres. Kula menika sinuwun sampun dipun wakilaken sesepuh kawula nggih to, prajurit menika wonten. Ampun sumelang panjenengan. Kathah para senopati. Kalian Kang Mbok Setyane ngrumken dadi sampun sepuh. Nggih. Sing kowe kudu sabian tu karo Mbak Ayumu lho ya. Nggih. Pun ampun sumelang pitados kalian kula nggih. Kak ya jamu-jamu ngono wis mawa wis doyo kok Kang Mbok. Monggo to kula nyuwun napa panjenengan to. Iya, jarene wong tuwa biyen kuwi nek bar nglairke kudu cuma wis jamu. Wah, napun sumelang panjenengan jamu pun to. Werna pinten iku abdi menika lho Kang Mbok. Wis cuma wis kok ya. Duh, matur nuwun banget yo Yayi Kumbini. Oh, aku tuwe maru sliramu kok ya apik kaya ngono. Wis tak anggap kaya iki dhewe lho. Ning grup. Kang Mas? Heeh. Mas Dipati. Ening opo? Menjaran ki mlaku sakit to, menjaran kula sakit Kang Mas. Bathara. Mugi kersa paring nugraha dumateng garwa kula pun setyane ngrum. Anggenipun piyambakipun nglampahi perang sabi. Mugi pinaring ana rancak nirbaya nir ing sabi kala punang jejabang lan garwa kula pun setyane. Upine banjur putramu mijil kakung apa putri? Kang Mas? Kang Mas Dipati. Eneng apa setiane ngeru? Putra panjenengan Kang Mas. Sing kudune kira bagya mulya rasa. Awit anggonmu perang sambil pikantuk nugrahaning jawata sira bisa menang. Gini malah kowe tawang-tawang takut. Kenapa to Kang Bro? Boten glantung lawi perang sambil kula menika mimbang. Boten wonten menapa to. Banjur putramu kakung omong. Monggo panjenengan presani Kang Mas. Iki bener putramu. Ijin niku lair
Kenging tampo si Dewati. Sinoso kamu cita timun kados ngaten kaman. Kenging menika putra panjenengan Kang Mati Mati. Dosa apa? Dosa apa wah? Apa sing ndak mampu? Bobot nyatanipun boten nate wonten pundi-pundi. Kumbe. Nggih. Kula sampun mboten menapa sinten. Konang jejabat kang dilairake setyane ngorong. Rupane murak-marik. Murak-marik. Mboten rupa kok murak-marik to sinten? Sawangen. Aduh, aduh. Apa kuwi? Aduh, sing kula piye mboten mangerto sing kabeh. Sing menapa putra kula kawujudanipun kados ngaten menika? Anak kok kaya ngono. Sinuwun. Nun sewu nggih. Kang Mbok setyaning rom kelairaken kawujudanipun putranipun kang kados ngaten. Sinuwun. Mila menika sinuwun boten wonten. Nggih to? Ana anak kok kaya ngono ki nak leleh golek ora anak. Mesthi kang Mbok setyane kro meniku selingkuh. Boten kalian panjenengan menika sinuwun. Yayi kumpi. Nek kalian panjenengan boten ngaten. Kau putranipun sinuwun. Amin menika. Garwa dos pundi sinuwun menika lak lemparaken kalian panjenengan to. Kelik semaken panjenengan sinuwun. Lho, wonten ing Purwocarita menika sampun kondhang kawentar. Lho nek kantos mireng nggih to panjenengan kagungan putra kang kados ngaten. Lho sinuwun, mesakaken panjenengan sinuwun. Janur. Kawan anak. Kang Gusti Pati. Yen tak rasa. Aturé kumbine iki bener. Lha mboten wonten. Piyayi nek selingkuh ki mboten niku entuk-entukane, nggih to. Kedadeane nggih mboten niku ora to. Nek lanang yo bagus, mriki yo ayu. Ora kaya ngoten niku morak-marik kaya ngoten niku terus. Selami kula menika dados garwa panjenengan Kang Mas. Wonten pundi-pundi kula menika kalian panjenengan. Lan kula wantun sumpah Kang Mas. Menawi kula ingkang jamah menika menawi boten wonten priya sanes kajawi panjenengan. Moka. Leres niku. Kang Mas Dipati. Yen to pun nang jejabang kuwi tos turunku. Tumetes sing maduning katresnan kang tumanem ana guwa garbamu. Ora tinemu nalar lahiring pun nang jejabang kaya ngono rupane. Nanging menika putra panjenengan Kang Mas. Menika titahipun Gusti Kang Mas. Aku ngerti. Aku ngerti yang kuwi titahin Gusti. Nanging titahin Gusti kang tinanem ana guwa garbamu kuwi mau ora maju ning katresnanku, nanging maju katresnane wong bengkalane. Kanthi kasunyatan. Yen kowe tulus bekti ngabekti marang kakung. Kemendak elek yo elek. Kon apik kok ngendi tulus bekti marang kakung ora bakal tinemu. Lan ora bakal kelakon yen turunku kaya ngono. Mula terus panjenengan mesti sae mesti bagus pasuryanipun menika Kanjeng. Yen anakku mesti kaya nggih, nek putra panjenengan terus lho nggih. Nek anakku mesti bagus. Bagus. Kaya Raffi Ahmad. Nangis saestu menika putra panjenengan Kang Mas. Ora. Ora etek. Setyane Om. Yen sira isih mampan ana ing Purwocari. Engkono
bakal kaprungu dening kabeh para kawula. Dingerteni kabeh para sentana munggahing nayaka ing Purwacari. Mula siyane. Gusti Kang Gusti Pati. Rikalenggan dina iki. Oe penjenangan ketika kados ngeten. Kene ora. Penjenangan tegel kalian putra penjenangan pulau Kang Mas. Kene aku ora mentolo. Menika nembe nandang kados ngaten Kang Mas, penjenangan sekedhik kemawon ingkang sare lan sabar ngaten lho Kang Mas. Ora ana kawicaksanan lan ora ana rasa welas marang sira. Mulus sireng lho. Are kalenggan dina iki ora ana bumi sak cengkang kanggo kowe lan anakmu. Ing Purwacari kowe kudu lunga. Mbah nek kok karwa panjenengan karwa Prameswari Kang Mas. Kuwi biyen nek kowe ora selingkuh, nek kowe ora ramban, nek kowe wong wadon ora gampang kekel kembenmu karo Prameswari. Nah ing sira wong wadon kang lelemen, wong wadon kang gampang kekel kembenmu. Mula kowe kudu lunga ing para cari. Nang dak wong kados ngaten menika kula tampi kanggo. Nanging kula lair batos babar pisan kula menika mboten tumindak sedeng. Menawi panjenengan mboten saged nampi kula cumandhuk wonten ing papan menika. Kula badhe wangsul wonten ing dusun kula Kang Mas. Kaya duka ning ampun dipun bacutaken taksih wonten kula sinuwun. Kula garwa panjenengan sinuwun. Foto. Jenengane motepo. Ya kaya ngaten wong tumindak sedek ngoten iku pae arep tekan kene. Wonten kula sabar arep. Dinten napa? Ngersakaken munjuk napa sinuwun? Ora. Lah napa? Yen ning ngombe. Yen ndak rasa kabeh aturmu mau bener. Mula garwa Prameswari ing Purwacari dos yaning rumus minggat palungguhan garwa Prameswari kumlak gandeng siro kang bisa mbuka rasa lan pikiranku kabeh tumindak istiyaning rum kanggo nilake gedening panuwunku marang siro kumin dos pundi sinu pisuwanan ngarep Pepak ander kabeh sentana nayaka ing Purwacari kowe bakal ndak wini sudo dadi garwa Prameswari. Oh dados garwa Prameswari. Matur nuwun atus sinuwun. Lho, eta apa pecengan ki? Hah? Kok sajake kok nyerek-nyerek kerok. Suwe ora jamu. Kok suwe ora jamu bendina digaweke jamu kok ya ora jamu. Lah iya suwe ora jamu, jamu wae ora suwe. Semelang tasih wonten kumbini. Pun panjenengan badhe ngersakken menapa sinuwun? Yen kaya ngono, ayo kumpul bujuk. Iku perlu prau layar to, Diajeng. Aku sakit kuping. Loro putri nek kedangon mengke dukani Rama. Lah iya nek aku durung ning nggone sendang kono to ya. Kok sino? Ayo, ayo ora ono sik. Anu lho banjir lho. King teni kono ya ya. Mengke ndak kiten lho. Ora, sik tak kiten ning kene. Seger banget lho. Jenengan-nengan. Seger. Aku tak melu Pak. Seger banget ya. Wis. Banyune seger banget ya ya. Nggih. Ya ya ya. Kok ndak serah ditukani Rama karo ibu. Ayo, bau-bau.
Wanita bakal tak pek sedulur Sinorowedi, nanging yen to kakung bakal tak suwitani. Muga-muga wae enek sing ngiwangi goleki. Umpama kentir mesti rono. Nek rono kuwi wis rene ngopo-opo? Nang ngendi yo? Pengen lo asih tahu lah ya. Ali pengen lo. Atuh anak kok.
Anang. Anang. Oh. Asute atu itu Anang, Anang. Anang. Iwak goblok. Atuwi Anang ola ido. Mbak, aku bingung karo omonganmu kok iso Anang ido, Anang ido piye? Aku Anang. Oh, jane yo iso lho kandha ngono kuwi kok dadakan. Awe obok kok. Atu nek omongan elo. Aduh, aku ki anake ratu kok digoblok-goblok ne. Woi, nengmu apa? Kok kowe teko-teko jenengku sapa? Lho kowe iki sapa ning kene-kene iki nggone wong wadon-wadon kok. Heeh to? Aku pengen enek. Rodoranu aku mau cedak-cedak ambumu gatel. Aku ya mau ana. Rono lho. Iso. Aku pengen ngedak. Emoh aku apa? Pengen. Aku arep mbok idak. Aku ki wong wedo arep mbok idak. Acute, aku pengen edak. Aku aja mbok idak, engko nek aku nangis piye? Apa ke? Apa ke? Iya mes, mes atau mes, mes. Sing mes ki apa? Angsute atu ingin ada ene lho, ene ada. Ya ampun. Ada. Aja cedak-cedak aku wedi, kowe rada rono wae. Aku wis hina. Ora okot aku wis hina. Wis jinak. Wis jinak. Lah kowe iki wong apa kewan kok wis jinak iki? Asote ola deni no lho. Ola deni. Ola sing arek ngladeni kowe iki gek sapa? Lah yo yo malah. Aduh, aduh, aduh. Wewe. Aku bingung ewe aku. Hei. Oh, malah uyuh nang ana. Aja uyuh nang ana. Aku ora uyuh, aku mau wedi karo kowe. Ini tak andani. Wewe kok usah apa? Kowe lu ngarkon nengku ah? Aku ya ndek jeneng. Lho, we. Jenengmu sapa? Wong e. Ayo. Ora nyokot to. Ola ta. Wis tak umbah mawok. Iya. Aku Aden Mas Hoko Endil. Hoko Endil. Balen ana pisan kas, sapa jenengmu? Aden Mas Hoko Endil. Raden Mas Joko Kendil. Joko Kendil. Alah ya ampun, lha wong rupane kaya peklok moncot ngono kok ya jenenge aku Raden. Mas. Oh ya ageti ya. Lha wong kowe ngerti-ngerti nyedak aku ya wedi kok. Aku pengen nedak kok. Wis kowe rono aku lagi susah, aku mau mbok ganggu ngalih kono. Kok usah iki apa? Ini lho ayang. Ayang iki apa? Men uwe ola usah, aku ibul uwe. Ibul ki apa? Aku ora bubulen kok. Ibul maksudnya ini lho, ibul. Kowe arep joget. Aduh, maksudnya ben uwe ola usah, aku ibul. Aku ora isa, aku ki susah. Lah iya, usah. Oh iya, menawa mancene omonganmu ngono kuwi kok ya. Ya rodok sithik-sithik aku rodok ngerti. Kowe jenengmu apa? Jenengku Widowati Joko Kendil. Oh, Udowati. Widowati. Lah iya Udowati. Ora Udowati, wong Widowati kok Udo. Maksude Idoati. Widowati. Wes ayo wi. Ene, Idoati. Kowe ora usah ya apa? Susah, kalungku hilang. Kalung? Hilang? Iya. Kamu kok kalungku iki paringane Kanjeng Ibu. Kok nek nganti ra ketemu aku mesti ditukani. Joko Kendil aku ewangi goleki. Apa itu ya? Malah njeleming dhewe kon ewangi goleki. Ning kalungmu ilang? Heeh. Atu mah ungu we uni. Oni omong, we omong. Aku kondo. Iya pancen aku kondo nek kalungku ilang. Ola uya. Mau we usah terus omong nek alung alunge ana sing emokke arep dipek ujo ngono ah.
Oh iya, aku mau nganake gini sayem goro. Nek enek sing nemokke kalungku, nek wedok tak pek sedulur, nek lanang ngarep tak pek bojo. Aku alep boni ayem atuh. Kowe areng leboni sayem? Alep boni ayem. Lah sayem nyapa kok mbok leboni? Lah mengo. Kok iso mengo? Awange sing ngono. Oh, lawange. Aku arep goleki ora arep kowe. Eh, ora usah goleki. Lah piye? Kok tak oleh aneh? Lah apa yo iso. Wong mau aku wis diwangi dulur-dulur kowe ora iso kok. Nen, enam ya? Enam. Enam. Omongmu enam. Ayem bolok enam. Yo mesti wae tenan ta wong aku ki putrane ratu kok ora kena no kandhaku mencra-mencle. Apa? Itu ya alunge. Lah ya ampun. Yo iki kakang saka gede. Nanti dulu. Duh kuwi kalungku. Itu kalungmu? Heeh, aku. Enam. Oce. Kowe mau omong apa? Ayem bolo apa? Sayem boro. Nek anang arep dipek ojo. Lah aku anang iki. Iye. Apa yo kelakon aku duwe bojo kowe Joko Kendhil. Yo nak omah ya wis aku alup uwe. Mengko dhisik. Saumpama tak ijoli liyane ngono piye tak ijoli sapi pitu. Api? Moh, dada alit. Tak ijoli gelang kalung sing api-api. Aku pengen iki ya. Pengen iki ya. Ye. Nek lem ya tak kae nek ora lem ya atuleh. Mengko dhisik. Iya. Asik. Kakang Joko Kendhil, aku ora bakal mlenjani janji. Wenan. Kowe arep pek ojo atu? Iya. Mak iki mbok balekke. Umpah. Umpah. Umpah ki apa? Umpah anji umpah. Umpah. Aku janji, aku sumpah, aku ora bakal mlenjani kandhaku. Iteng. Iteng ki apa? Iteng. Angane iteng. Kiting. Iya, engko nek nganti aku mlenjani ben kiting wong sak pasar. Alah ido lah. Kok dhisik iya aku. Nih, kita tak ee we. Neng, matur nuwun yo Kakang. Neng anjimu lho. Anjimu ayang. Yo ngene. Senajan kaya ngapa wong aku ki yo duweni wong tuwa. Sampeyan isin duwe wong tuwa. We mbok. Isin duwe. Omahmu ndi ya? Omahku ning Purwocarito. Sampeyan nglamar aku yo Kakang. Amal ana? Iya. Wah, mesti tak amal kowe. Ora amal, nglamar. Lah iya amal. Maksude? Lah aku nek dadi bojomu sedina ya iso stres no Kakang kondo wae mesti luput iki lho. Ora, engko nates, aku sing ibul. Ben ora tes. Iya Kakang. Tenan ya tak tunggoni ya. Pokoke aku ning omahmu ana ya. Purwocarito. Carito, iya. Aku bali dhisik ya Kakang. Dadah. Kakek nampas serana asine. Lah kopo? Wong kowe iki lho, wis tuwek kok jengklekan iki mbok yo isin karo wong. Tak cilik-cilik apa piye ngono? Gaweane iki ngene iki lho, Man. Loh, gaweane lha kudu njogo. Yen ngisor nyuwara kuwi dhuwur ya kudu polah to. Dadi ngimbangi. Kuwi sing diarani keseimbangan kok. Nah, nek kabeh iki ora kudu. Loh, ya iya no lene dhuwur obah iki ngisor ya obah. Nek dhuwur ngisor obah, dhuwur ora obah. Lah ya pasif no. Oh iya ngono. Kuwi iki piye? Apa ya dadi nyenengke tenan bengi iki ya. Nyenengke kowe modelmu kaya buah naga anu kok. Kaya buah naga piye to kuwi? Lah, ati-ati lho kuwi aja nang sar gedhe. Lah ngopo? Ya kowe ning kono langsung dikotak kowe engko. Iso dikotak. Ditimbang. Nah, iki sing diarani tren mode ya ngene iki. Hairstyle. Apa-apa? Hairstyle.
Mulane kerak sikut wis hairstyle. Tahun baru rambut kudu baru. Baru. Ade iki kudu menyongsong tahun 2022. Dengan perubahan sing signifikan lho. Wah, ya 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 signifikan. Bener. Semangat kuwi ya tetap penting kanggo awake dhewe. Kreatif kuwi ya kudu ditokne. Tokne no. Heeh. Lupakan masa lalu tahun 2021. Sambut masa depan yang akan datang. Aja sumelang dadi jomblo. Nah, lho. Kuse to? Eh? Jomblo ya sumulang no. Lho, kok sumelang piye to? Ngene lho, kowe tak kandhani ya. Wong tuwa biyen kuwi wis ngomong. Indonesia merdeka kuwi karena bersatu bukan berdua. Paham apa ora? Wah. Iya. Mula aja sumelang dadi jomblo. Salam. Alah moh, tanganmu rung wiso. Matur nuwun. Wong ora tau ketemu. Nelake Gung Panarima. Weh, ini bengi iki lho. Antusiasme masyarakat Solo khususe. Karo ketoprak iki ngerti dhewe to. Nguri-nguri kabudayan Jawa. Iki satu-satunya sing enek ya mung ning Balai Kambang ini. Balai Kambang wingi ya enek Sriwedari. Lho kae wayang wong. Lho aku tanggapan rono wingi kok. Oh, aku ora mbok jak. Ora no, aku anggarane dhewe kok. Saiki ngono kuwi ta, Wei. Ora. Ora kok masalah aku ninggal ki ora. Wong kuwi mergo kebutuhan. Lho, ngono lho. Butuh ning ya ora terus kaya ngono kowe caramu. Lah piye? Kowe jenenge sing diarani partner CS. Heeh. Enek loromu aku ngrasake loro. Lho iya. Enek penakmu kudune aku melu penak. Lho iya no. Diarani partner sejati CS kuwi. Iya. Sak kanca. Heeh. Kuwi tanggapan-tanggapan dhewe sambatan ngejak aku. Lho. Pre ya padha wae ta? Padha wae piye beda no? Lah kok iso? Enek kaya ngene iki, bengi ngene iki. Lah pre ya padha wae awake dhewe wong loro. Wong loro. Ah, wong pergo kowe pre ya. Tetep rene lah. Lah lah ra mungkin. Bakal tak uri-uri. Alah mbok uri-uri tok nek ora mbok praktekne kok. Kok ora dipraktekke bengi iki nyatane aku ketoprakan. Hmm. Kowe ngerti apa ora? Ora. Bengi iki ana barengi acara. Barengi acara apa? Ning hotel Five kan lho. Aku lho ning kono ki ana acara ning aku trimo ngetoprak lho. Kowe iki piye? Lah ngopo? Lho, lah aku ning kono ra entuk undangan ya aku luwung ketoprak no. Lha ngopo? Ngopo mbok omongke, mbok ora usah diomongke. Aku rak ngomongke barengi ana acara ning hotel kono ngono lho. Tak kira kowe iki dicobrono kowe moh mergo ngebot iki. Lah nyapa dicob? Ngono tenan iki pancen jiwamu. Jiwa kesenianmu iki luar biasa. Lho, luar biasa no kowe iki piye? Ayo coba rumangsamu. Panarima sik. Lah nggih matur sembah nuwun kagem. Lah kagem sapa? Eh? Sing jelas ngene lho. Kowe iki. Wong iki sing duwe wibawa paling ora ki ya ngene. Weh. Kok tak ajari. Modele kaya sapu taman lho. Jangan. Eh. Sesuk minggu kuwi aja dolan ning Depok lho, Mas. Apa peneh iki? Dikira pitik hias weh. Ya, ora ketemu tenan weh. Aku ki ya kersak kecekle. Ayo. Ngopo iki mau? Yo. Sugeng dalu. Sikile coba sikile. Sikile iki sing tegak. Iya iya. Dipaku, dipaku. Aduh. Sikile dipaku. Lha duwe sikil ya gur loro lho kok iso angilerem lho. Dadi wong nek arep pidato, wong arep sambutan. Iki paling ora iki didelok saka lho, postur tubuh iki mantep ora? Lho, ya engko nek kurang mantep baduli to. Eh tangane ora teng ketuwil kaya ngono kuwi ya coba tangane. Iya. Sugeng dalu. Nah, sugeng dalu dumateng bapak ibu, adik, mas, mbak, yu, sedaya. Nah. Kula ngaturaken sembah panuwun dumateng panjenengan dalu menika sampun kersa rawuh wonten ing gedung kesenian Ketoprak Balai Kambang Surakarta. Awit menika. Eh, batunin tak iki. Eh? Iki mau anu ya. Apa jenenge? Kowe ngerti apa ora? Sambutan cara basa Jawa. Ana tepuk tangan ngene iki, kowe aja duwe rasa bangga. Lho, ngopo lho iki bangga to dikeploki kok. Lho, kleru kowe. Kowe ngerti apa? Lho, eh? Kleru tak setip. Sik to kok teko setip bareng. Lho, kleru. Maksude ngene lho. Piye? Ana tepuk tangan kuwi aja rasamu kuwi aja kok terus kebombong aja kok terus kemaki aja kok terus gembelu. Oh iya, kuncine apa? Kuncine apa? Mergane. Kowe ngerti to? Nyamuk kae mati mergo diapake. Nah, mula kuwi kowe yen rumangsa gleling mergo tepuk tangan bakal jiglok kowe. Nah. Paham apa ora?
paham banget. Nek ora paham kok tak WA. Sito, bedane ya beda to, Kang. Lah kok iso? Nyamuk kayak mergo diceplek ora kok dikeploki nyamuk mati ngono ya ora to. Lho, lah pokoke ngomong nek nyeblek wong ya ngene ora ya keplok keadaan. Lah ngopo? Kudu waspada. Lho, waspada kuwi penting. Iya no. Aku bangga dino iki. Lah ngopo? Timnas Indonesia iki mau final. Alah, bangga. Lah sing mbok dadekke bangga iki masalah nggo napa? Indonesia wis maju final iki ora bangga lho. Indonesia maju final, yo, kue bangga. Bangga banget. Kue mergo olahragane apa? Bal-balan. Lah saiki nek bal karo katok pilih ndi kue? Yo pilih bal no. Ah, yo ra iso yo nek aku pilih katok. Lah kok iso? Lah kue bal-balan ra katokan pre yo semprit wasit kue. Kartu kuning kue, ngawurmu lah giring pre yo teng giadil. Oh, lah ya, aku iso tak gawe cara no. Caramu arep piye? Tak plastiki no. Lah kue apa pilihan apa ya ada bal-balan kok tuh dikresek kalau rumah sabu ke cerita soal pengalaman kalah ger bagusnya Joko Kendil. Joko Kendil ya kok ini dolan ini ya, legal kok ngomongan mau nih di layar raro loh loh lawang toprak ini kini apa ke kon mana atuh Lagi kita tiga ya. Jangan aku ditakoni kok. Kau kira ditakoni kira wangsulanmu mesti selincok kok. Lagi kita kau yora benar. Oh, oh jadi kau nak kiri ketopraan ngono. Apa? Kau banyolan apa nih? Kau banyolan. Kau kira gula ya apa? Sikil. Lagi tu. Jangan sikil. Iki. Lah mau sikilmu ibu kan di. Loro. Lah yo. Lagu yang mau sekongen di. Sekongen di. Kamu kau kini mulu paling itu. Ulah iki aneh. Lah iya. Enak. Wis kowe wong loro do wayang-wayangan ora apa-apa. Oh, lah iya aku wis ora usah wong tak nyelametke dhuwit. Lho, lek kuwi ngono ngene. Iki rene sing duwe to? Ora enak piye to? Oh, tak kira rene sing duwe ngono kok. Rene nehi. Yo, ilang neh. Lho, karek sitok tok iki. Kowe mau kondi kondi? Kok kono lho nek kate kok. Lah iya kowe mangko. Ha, kowe kok kono. Yo, wis. Heeh. Cekeli bareng. Wis kowe wong loro iki lho. Heeh, ayo. Apa? Yai. Iki ya aneh wong sikil ditindai kok iso. Iki dagelan lawas kok ya lucu ya. Sikil diteko kok bojone ilang. Nggih. Dole wong. Piye? Kowe-kowe iki lho tak pasrai ngetutke Joko Kendil. Bocah wis gedhe kok ditutne. Senajan gedhe lak ya ngerti dhewe ta bocah kaya ngono kae. Ya, ora ana wong ngambus kae. Aku ora kok wegah, momongi wegah. Ora bukane aku moh ora. Ya terus. Ning posisine ki rantene kecilian. Kanjeng diadunge cencang ning diuno e. Eh, apa modake kewan wae. Kewane kon iki. Kowe jenenge menungsa ora duwe jiwa sosial kowe. Kowe ditutke nek aja ado-ado yen dolan. Ala wong kae ditutke malah kene kon lunga jare ditutne kene malah. Ala minggu ing tak unggu. Owe aja ing awang angu. Iki nyanyi apa? Ya. Silir ngene. Lah aneng ini serang ngene ngono lho kok ngene piye lah ya uwi ayo uwi uwi bili apa eh kowe iki sing ora jelas iki kowe kok lah ngapa kena irung blesek ngono ngomong ngono pas ae ra iso coba iki lho serang ngene nah iya ta coba nek ora dingonoke ora anu bae goleke goleke dikel tenang. Kowe mau kok ngendi nek dolan ki aja ado-ado ya Le. Aku ulan adu kok. Wah, kowe iki ngawur tenan kok. Wong lek-lekmu dene omah lho, kowe iki kok ya dolan dhewe lho. Mbak. Apa? Abi, Mbak. Alah. Kowe nek pengen serabi tak goleke ning Noto Suman. Yo. Serabine enak, kowe golek ros apa? Eh, olah abi ya. Abi asute abi. Loh, la iya. Kowe abi kowe ngerti ra? Apa? Iki karepe njaluk bapak abi. Iki lho, abi. Abi. Abi karo umi kuwi lho. Ono njobok iki njobok. La abi. Asute atu halo abi. Loh, la iya. La iya. Abi bapak, dek njaluk bapak. Asute ene lho, aku halo awin, awin. Oh, awin. Mudeng kowe. Awet. Gitu, awen-awen iki apa iki? Ah, obok kabeh, obok kabeh. Waduh, kowe kok malah ngloke padene kaya ngono. Abi ora lalu, awen yo lalu. Awen ning ngene. Awen. Eh, awen iki sing tekmu tono tekku kuwi. Heeh. Mate rasa kuwer anang alo edok. Oh, jaluk rabi. Jaluk rabi. Iki ngene sik. Itane jaluk rawin. Nunggu kene sik. Itane lak ene, Mbok.
pisan. Piye-piye kowe mau dolan kok ngendi? Atulan adu. Adu. Aku tuh nang endang. Oh, nang sedang pojok desa. Olah. Lho, la piye? Adu dak aton kok. Lho, sik to. Wis sembrono. Kok iso teko aston barang ki kowe nginep ning kono? Asunte aton, aton. Oh, katon. Aton, aton. Sing wong mati ana. Waduh. Lho, sik to. Kok teko? Kok teko wong mati bareng iki lho. Ning kraton. Oh, tekan ngene to kuwi. Oh, bak iki. Iki sembrono kok tekan kraton bareng lho. Ya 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 ya. Cedak sendale cedak kraton. Lah terus ngopo? Aku nang endang nang ngono ewek-ewek ayu-ayu. Ewek-ewek. Ewek-ewek. Apa to men ewek? Ewek ayu-ayu. Ewek apa to? Ewe, maksudnya ewe i. Nah, umumnya wong ayu, kuwi wong wedok. Oh, ala cewek, kaya mbok. Wong wedok, wong wedok. Wedok, wedok. Kok narik, deh? Apa? Biacok, saya. Iki kok malah. Aku malah bergeter ngaruh Joko Kendeli. Wes omongnya racet, dong. Oke, ojo. Kok kaya ngene, wong ngene. Aku sing tak tresnani dhewe lho. Oh. Piye, Le? Oh. Kowe kepengen ndek bojo. Oh, ewe i elangan alung. Oh, kelangan kalung. Oh, kelangan kalung. Terus? Terus ayam olo. Eh? Ayam olo. Bolo ini. Anu aku. Gue bolo barang ini lo ngapa? Ya kok gue bolo gue dewe kok. Maksudnya obok ini. Maksudnya kalem olo. Oh, kalem terus gue bolo. Kalem, kalem dawa. Oh, kalem ini dawa. Di kandang ini kok. Ayam boro. Alah, Gusti. Oh, sama tone iki sayem boro. Apa sing iso kok alung alap dipek ojo. Oh. Alunge tak emu, Mbok. Lho lho. Sing nemu kowe. Wis sembrono to. Alunge tak sembrono lho. Kowe ora ngalah crita kaya ngono kuwi. Oh, lalang kok atunan kok ora alang. Atu dhewe atu atu. Lho. Kuwi akin mah. Akin aku. Yakin kuwi. Ponane patenane. Kaya aku ora kowe iki panemu. Wis wong nemu ku ya wis dibalekke le, mesti. Wis tak balekke. Terus dibalekke. Agi janji. Janji piye? Janji. Lah nek nemoke alung alep pe ojo. Eh? Anake atu, Mbok. Lho lho, sik to. Anak watu ki metu kondi. Hei, bener ora? Pi keras sakti. Anak kok watu iki. Kok ene lho. Woi, obok obok. Sing ati udek. Lah piye to? Ana opo? Ana sing tenan. Anake atu. Oh, ya iki lho. Anake atu. Iki lho. Anake atu. Sik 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 tak gajel. Anake ratu. Nah. Gajel aku iki. Anake ratu. Iki dikono gunting. Irunge kita gunting sithik ngono. Lancar kuwi. Lancar. Iki yo ngapur kowe. Aku nek nyawa. Lah nek kepengin duwe bojo mbok bocah kene wae to nek tak goleke kene. Kowe iki aja kaya cecak mental black. Wah. Mbok piye jenenge Ido Ati? Kuwi Rondo. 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 Waduh. Alah. Sing Rondo ki mbokmu lho, Le. Sing Rondo ki mbokmu. Lah anak ratu mosok Rondo. Eh, kok wong elu kok abeh. Piye iki? Anak ratu kuwi. Kuwi kuwi lho. Kuwi kuwi kok ya nemen-men lho. Kuwi wong wedok kok sing Rondo. Maksudnya orang Rondo kuwi lho, Rondo omong-omong. Itu hati omong. Oh, omong. Omong piye le? Terus omong. Omong alu atu. Kon amal ono. Aku kon amal. Oh. Sing mbok amalke iki apa? Oh, apa-apa ora gablek kok mbok kon amal. Ora duwe apa-apa lho kok kon amal barang iki. Aku gemes banget iki. Wes kowe ngomong karo aku piye-piye? Aku on amal alo mbok neng ono. Oh mbokmu meh mbok amalke. Iki sembrono lho. Kowe iki nek ngomong sing genah lho. Saiki yen mbokmu mbok amalke lho, wong mbokmu ki es payet lho. Awon. Ora. Kowe wis sing genah, Dil. Maksude si mbok karo aku kon lamar rono. Nah. Oh alah. Oh. Iki lho. Kuwi anak ratu yo lho. Ora apa-apa. Iku ngene. Wah. Leh. Oh, kok ora diamal. Wes bocah kene wae rasane nglamar anak ratu. Aja nglamar ratu, anak ratu kowe. Aku ora entuk ido ati. Aku ati ayah. Eh, aja. Aja. Karena siji wong arep mati. Wis bene tokne ben mati ae malah. Eh, kok sembrono. Anak kok ben mati. Malah mare mumet.
yen kowe kuwi duwe kepinginan kaya ngono kuwi mbok ya dipikir dhisik. Iya to Le. Yen kegayuhanmu kaya ngono kuwi kowe jenenge marahi beban pikirane mbokmu. Kowe mikire ne, kowe mikire. Kowe mikire. Kene jangane nek ra wong tuwa. Itu ati wis anji. Dadi aku wong amal alo mbok mesti diongko. Alah kowe iki engko yen di PHP ngono sok. Kembang apa ini? Kembang sepatu. Kembang ini. Kan saya sholat. Iki sing jenenge kembang sepatu, Dil. Oke, iki marahi sulap di brongsong ngene lho. Dil. Piye-piye biar kok ngomong apa? Iki wos lho. Oh iya iya. Untuk gawan bos. Heeh. Madhap pundi, Mas? Ini ya, Dil ya. Iya. Ora bukane kok lek. Ora bukane ki opo? Lekmu. Basamu. Eh. Ora kok jenenge. Suaramu ki kurang teles. Kene tak idonane sithik. Ngene lho, yo lek. Ora sing nanan no. Ayo ngene lho. Piye-piye? Heeh. Ada nono, kada nono toko. Kendil. Ora kok aku wegah nembungi kowe arep rabi ki ora. Lah los, niki kok dilus-lus piye to kowe? Aja dilus-lus. Selanjutnya. Ning kowe iki ya ngilowo, ngono lho. Kowe iki sapa? Mbokmu sapa? Aku sapa? Piye ta? Kok obot ndeng. Goblok. Bener. Kok malah takon lho. Aku kok ndel iki mbok. Kowe momon. Kowe leke kok momon. Ati aku mbang. Bak. Oh. Nuk, kene nuk kene sik. Maksude kowe sapa aku sapa kuwi derajatmu ki lho Le. Wong Esno. Sapa Pak Tresno piye? Sepe Inta. Wong Tresno kuwi lho. Tresno, Tresno piye? Inta itu uta. Ora ndang apa-apa. Oh, cinta kuwi buta ora mandang apa-apa. Iki nek taun jaman 1800 nek 2022 wis ora enek kowe. Aduh Meli. Lho, Eli. Kene ndi aku serena kok Kelly piye? Oh, ini cah ini ucluk kok. Oh, modelmu kayak otol-otolan. Ini ya mama, wewe cilik kok yura ngerti yang maksudnya. Ya, ya. Jadi senajana kayak ngapa ya, Pak. Jangan, Bu Tito. Bu Tito apa, Bu Tayo? Ya, ayo. Bu, apa kamu naik juga, Bu, ya? Ya, ayo, tante. Ayo, otol-otol. Ya, tante. Ayo. Ayo, Tito. Tito, Tito. Tito, Siro Kakang Patih Jodoh Pati. Sawi sesa toto lenggah Siro idake kewajiban suwan ono ngersani ingsun. Ingsun mundut pawarto katiparan ono ing segaluh Kakang Patih. Ya. Ing sedaluh menika kenten sedaya para prajurit ingkang sengkono samya sumuyut wonten kasorga. Kawula sak kepar nganut dhateng dawuh sampeyan. Ya. Yen panten unjuk aturira sing kaya ngono kuwi teges kuwi bombonging penggaling sun awit goning sun tepi kewajiban dadi pengayoman ngebat pusaran yang adil ning segaluh kasengkuyung kabeng para kawula munggahing nayakaning praja teges kuwi bakal muwi kuncaraning ana ing segaluh Kakang Pati kuncaraning segaluh menika karana saking pangandikan lan dawuhipun Sang Prabu sedaya samya sumuyut awit saking kersa dalem. Ya. Sabeneu sabetara. Iki. Bune. Sabda dalem pangandika ramane. Kini wis nderek tinangkil coba aku kepengin mangerti. Kepiye kewajiban? Ramane. Sak teringipun ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk. Dak tompo ra liwat pujolan pangestuku ditampani. Sanget anggen kawula nampi. Ramane, kula sampun nderek pisowanan agung menika
lan kula ngirit kalian sadaya putra dalah garwa ampean. Sadaya mboten wonten ingkang nglirwakaken dawuh. Sadaya samya manangkul pakaryanipun piyambak-piyambak. Sewanci-wanci panjenengan menika paring dawuh mboten badhe nguciwani ramane. Ya, ya. Yen pancen pratelanmu sing kaya ngono kuwi teges siramu iso paring tulodo marang sekabeng poro garwampean munggahing poro putri kang tumondhok ana ing Kadipaten Segalu. Makaten iki. Ya. Engga usah wetara. Ngestokaken dawuh. Nok, putraku kabeh. Iki dawuh Rama. Kene wis marak sowan Kang Rama nyuwun pirsa. Kepiye kewajibanmu? Matur siji moko siji ya. Injih Rama. Rama, saderengipun kula matur, kula ngaturaken sungkem pangapti Kanjeng Rama. Iya. Ndak tampa widaningsih, ora liwat pujolan pangestune Rama ditampani ya, Nak. Injih Rama. Rama, nyatanipun anggen kula miru nyamping njih sampun saged menawi Rama sewanci-wanci badhe ngersakaken menika sampun cumawes Rama. Yen bab perkara nggonmu miru nyamping. Injih. Kang Rama wis mangerteni dhewe nanging sing tak karepake ngene ya, Nak. Injih kados pundi? Siramu salah sawijining putra pengayoman. Dadi siramu uga iso mudi sarira bisa nyecep kawruh bab olah tataning kaprajan bab tataning kasusilan awit apa yen ing mengkone sira kapundhut garwa salah sawijine kadang bupati sira ora bakal pekewuh yen sira cumondhok ana salah sawijining kraton ya no. Inci. Ya wis. Widowa Sari. Inggih dawuh dalem Rama. Kewajibanmu kepiye, Nger? Menawi kula menika, kula tansah latihan budaya srimpi Rama. Oh, budaya srimpi. Iya, ya. Menawi Kanjeng Rama menika badhe ngawontenaken menapa-menapa mangke cekap kula kan kadang kula. Ya kuwi ya bener. Boto Rama. Awit tak yang ngono ta kabudayan utawa langen beksan srimpi kuwi kalebu kabudayan ana ing Segalu. Kula kudu diuri-uri. Nggih, ngestakaken Rama. Puncaraning Kabupaten Segalu uga gumantung marang kabudayane. Yen kabeh kuwi sarujuk kabeh nyawiji marang penemumu. Ndak kira kabeh para putri kang cumondhok ning Kabupaten Segalu isong muwi kuncaraning Kabupaten Segalu. Inggih, mboten badhe ngisemaken asma panjenengan. Kaya ngono. Ya wis, ana sawetara ya. Istaken. Widowati. Sabda tinimbalan Rama. Wajibanmu piye? Rama, saderengipun matur kula ugi badhe ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk. Ya. Ndak tampa ora liwat bujolan pangestune Rama ditampani. Kados ngaten. Inggih, Rama. Senajan kula menika tasih timur, kula menika rak kedah menapa menika gegladen bab tata kaputren. Kadosta tata dedhaharan. Lan kula ugi sinau kalian Kanjeng Ibu benjang menawi to kula anggadahi garwa kersanipun boten nguciwani garwa kula Rama. Sedaya ngendikanipun Kanjeng Ibu tansah kula estokaken. Pangerten kuwi sing mbok pengin ngerteni ora gumantung saka wong atuamu tok. Oh ngaten Rama. Nanging pangerten kuwi uga siramu kudu bisa nyecep kaweruh ana sak jabaning Kadipaten Segalu. Awit apa? Akeh pangerten sing wis mbok tampa mbok gawe pangerten kang becik ing besuk bakal iso duduhake lakuning sajroning urip kang bener nini. Oh, inci Rama. Ya wis.
sawane sawetara para garwa ampean. Ono tak parengake lungguh ya. Bari marang sira Kakang Patih. Dawuh dalem. Ingsun ngepinginake sak tenane ing Condro ngarep iku arep nganakake adon-adon. Adon-adon kang tegese ingsun pengin mini sudo salah sawijining senopati ing mengkone iso dadi agul-agule lan benteng kekuatane ning Kabupaten Segalo. Ingkang dipun kersaken senopati pamilih. Sinuwun. Menapa klebet namung prajurit? Kae ana sing munggah pendopo kae kawula ning Segalo. Coba perbanet. Kula dereng mangertos. Kowe kok wani miyak sagunging para kyai luhur ing Segalo. Kowe sapa jenengmu saka endi desamu? Inggih sadherengipun nyuwun pangapunten Ndara, ngantos kula menika wantun minggah wonten ing pendopo agung iki. Yo. Nggih. Kula badhe pinanggih kalih Ndara ratu niku. Ketemu karo Ndara kakung sing perlu mopo kowe ketemu karo Sin Prabu? Nggih badhe matur. Dulur. Menika badhe matur wonten kersa dalem topi. Monggo kula aturaken wonten kersa dalem. Ya, ya. Kene rada maju kene. Oh, nggih, Ndara. Dur sapa jenengmu, Mbok? Kula Mbok Sandiem. Sandiem. Nggih. Kawula ning Segalo. Saking dusun Karangwuni. Oh, kok Karangwuni. Nggih. Ya. Apa ana kawigaten kang luwih wigati gene sirawani miyak sagunging para nayaka kang marak simba. Nggih, saderengipun nyuwun pangapunten nggih, Ndara. Antos kula wantun minggah wonten ing pendhapi. Nggih, abot-abotipun kula menika dipun tangisi anak kula. Ditangisi anak? Nggih. Bab perkara apa? Ya, kapure kula sopan mriki. Kowe ditangisi anakmu kan supayane kowe iki sowan ana ngersaku. Nggih. Lah iya perkarane apa? Anak kula niku kepengin duwe bojo. Oh. Pengen duwe bojo. Nggih. Ya. Yen pancen anakmu ki pengin duwe bojo, yen ora ana wragat, mengko balimu saka ing pendopo Segalo. Kampira ana Panti Arta. Wiragati, wiragati. Mboten. Mangke rumiyin. Heeh. Ya anak kula niku pun gedhe pun joko, Ndara. Lah iya. Nggih. Aku sing ngerti yen jeneng wong arep pengin rabi iki mesti wis gedhe to, Jo. Nggih. Yen ngono anakmu lanang. Nggih. Oh, lah iya. Apa butuhke prabeya? Mboten, Ndara, mboten butuhaken bab prabeya kok. Lah butuhke apa? Nggih, Mbak. Nggih, kula Ndara Putri. Lah kok kowe matur ana ngersane sinuwun terus kowe omong nek anakmu njaluk rabi nggih njaluk ragat ngono apa piye lah terus kowe kuwi mau sapa kok terus kowe mara ning pendopo ngomong yen anakmu njaluk rabi ki kowe eneng sambungane apa karo garwaku nun lah kok panjenengan nggih terus ngendi kok yen anakmu njaluk ragat, njaluk rapi wis gedhe ngoten. Mbok menawi wonten sambetanipun. Lah ora piye ta jane? Nggih anak kula niku pun ageng pun joko lah. Ngene lho. Kepengin rapi ngoten lho. Wis pundi? Iki lak kawula to. Monggo aku iki salah sawijining pengayoman. Monggo pengayoman ki kudu manjing ajur-ajur wawur marang kawula. Yen iso pengayoman ki nyukupi kabeh kebutuhane para kawula. Ngono. Lah nanging ngendika panjenengan nggih sampun kados ngaten kudune. Mbok kira ana sesambungan ki dheweke ki biyen dadi bojoku. Lho lah njing ngaten to lah ngendika panjenengan kados ngaten kok. Oh anakmu wis gedhe. Saiki njaluk rabi. Lah diragati pemilah panjenengan ngendika ngaten. Ha kula lak njing sujana. Mbok menawi nggih ngoten niku. Lho lak iya ta teh.
Mbok wong wedok ngendi wae lak ya mesti duwe rasa ngono kuwi to. Nggih. Dadi cilik gedene siramu iki semburu ngono ta. Ha nggih mesti kemawon no wong ora eneng apa-apa kok terus eneng wong wedok mara anake njaluk rabi. Gonmu omah-omah karo aku iki udakara wis pirang puluh tahun. Nganti duweni putra-putri sakmono gedene. Ora ketang aku iki dadi pengayoman, mongko pengayoman iki sak tenane diwenangake duweni bojo telu papat paribasane. Ning wiwit sepisanan aku bebrayan marang siramu, nate aku iki tumindak sedeng, tumindak selingkuh. Ate ora? Panjenengan badhe tumindak selingkuh menapa nggih panjenengan menika ngendika kalian kula? Lah inggih mboten. Oh iso. Lah kowe jalten loro. Kowe matur ngono kuwi. Nggih. Kuwi anakmu karo bojoku padu. Anakku lho. Heeh. Heeh, makane jajal teko ning saya. Kalendro Kakung? Iya. Lah lan napa? Oh Kalendro Kakung ngoten napa? Mboten enten sambungan napa-napa niku. Lah dine kowe ora ning sambungan apa-apa. Mboten. Lah terus karepmu kowe matur ana ngersani sinuwun ngono kuwi pengapa? Kula menika betakipun ditangisi anak kula to, anak kula kepengin duwe bojo ing putra panjenengan salah satunggalipun. Kula nggih gedhe cileke niku ajeng kok Amar ngaten lho Ndara. Ya ampun. Lah ngoten. Gusti Allah. Syukur miyen. Kowe kuwi arep nglamar putraku. Nggih. Sing ayu-ayu kok ngene iki. Nggih, pokoke salah satunggalipun menawi Mbok dipun parengaken. Kowe sak durunge kowe kuwi mau neng kraton kene iki mau kowe ya wis ngilu. Ya sampun. Wong desa ngaten iku. Kowe wis mawas diri. Kowe wis ngrumangsani. Nggih. Yen kowe kuwi mau wong desa. Lah wong lagi kahanane mek kaya ngono kok arep nglamar anakku sing ayu-ayune kaya ngene. Ini sinten lho. Lah sing mbok go ragat we apa? Nek ragat niku mboten penting. Aja kaya ngono. Lho lanjut wong jenenge lagi nyawang kahanane we kaya ngono kok nglamar anakku sing ayu-ayune kaya ngene. Ya sinten ngerto. Wong lamar iki lak padha karo wong nyuwun. Dadi yen wong nyuwun kuwi seso-seso sing arep mari. Ngono. Ya ning ya kudune ya mawas diri, kudune ngerteni kahanane awake dhewe. Ning ra ya ora kaya ngono wong awake dhewe iki. Salah sawijining anak jaluk, jeneng anak jaluk kuwi mau yen jenenge sakirane kuwi mau kok sing dijaluk iki mau kaya ngopo to? Ora sinten ngertos mengapa jeneng menika jodone anakku. Iya, mbok menawa wae. Anake mbok Sandiem iki salah siji dadi jodone putramu ra yo. Ora Ndara. Saiki kene wae. Mbok Sandiem. Nggih, Ndara. Saiki coba larapke anakmu larapke rene. Ben mangerteni kabeh para anu. Heeh. Anakmu dilarapke rene. Heeh, dimen aku dhewe uga pengen ngerti. Ono. Kowe iki tak kongkon nyeluk anakmu dek malah aku mbok celuk ngopo? Kowe iki aja kurang ajar lho. Niku anakku lho. Niku. Ya ampun. Iki apa iki coba bayi? Lah kok. Coba gede. Lah kok enek. Enek penyakit kaya ngono. Akit. Kowe lho gila di. Amit-amit jabang bayi. Kowe kaya golong. Aduh. Ya ta lek. Kowe mau takon ngejak bareng kok malah iki wis mbusuk tekan kono lho. Oh, kene lenggah kene lek. Amit-amit jabang bayi, debok bosok gale asem, kabeh laraku gawanen laraku. Ya iki cek aduh sikilku. Kok metu kono iki piye to? Wes lagi kene sik. Dalane kono kok. Iki kelakon kok padha pating blanjik. Rumangsane dipadakke
Mangan. Bu, tak boleh vitamine. Paman iki lho, Paman. Keta iki jane piye ta? Iki kelakon kok padha ora duwe aturan iki piye ta? Ayo, lungguh-lungguh kencang-kencang le. Lungguh kene. Lungguh le. Garangan. Garangan lungguh. Lungguh ya, Mon. Loh, kadang-kadang Kakang Pate. Ya, aduh. Loh, kae nang gone kebon raja. Ono segalo kok nganti ucul iki piye garangan kae? Pilih abdi dalem nika kirang kliti niki. Nggih, Wak, niki blasteran Kaswari kok to, Dok. Maman. Durung-durung kraton wis ora kajian. Ketekan wong desa-desa sing ora cetha ngono kuwi. Nggih, pangapunten. Bang bayi amit-amit mosok wujude corona iki koyo ngene iki to. Aku malah sing mbok sa diam. Nggih. Ora lho, iki wong papat iki anakmu sing ngendi? Niki garangan kae? Kula. Heh? Nek niki adi-adi kula. Ku adi-adimu. Lah anakmu? Anak kula sing niki. Amit-amit. Om. Heh. Kok om ta? Kok om piye ta? Ndoro. Iso om iki lho. Kaya anak lho. Amit-amit. Oh, kowe atune ta? Aku ratune kok mbok watune kuwi watu apa? Atune dalem sewu. Nggih, gerakan apa watu apa? Tebih saking dusun. Kula sowan wonten ngarsa panjenengan. Keparat. Nggih. Ngaturaken angsul-angsul. Kok angsul-angsul ya oleh. Boleh, boleh. Lah iya ku lho. Nggih, boleh-boleh. Oleh. Kok iso angsul-angsul. Salah satu remaja sing anu. Apa? Maju. Lho, sing endi? Remaja sing maju piye? Sukses lho. Sukses. Kula nunggu ada usaha, menane niki jenengan kula betake. Usahamu apa? Nggo niki jenengan rapi. Ah, kene-kene. Paving. Ye. Keproke blas. Paving. Usahamu paving iki. Dadi iki wis maju. Maju pian. Iki atos tenan ya. Atos banget. Keproke dasmu ngono piye? Iso ngawur rek. Jamu utawa iki gawak apa? Eh, sisine ngopo kae? Jamu. Jamu apa? Pembersih perut. Heh? Nggih. Pembersih perut. Kenapa lho, Mon? Iku jenengan nembe rada mrungkel-mrungkel. Iku jenengan mujuk niki las. Kuwi mboten mrungkel-mrungkel. Kuwi mboten ngrasake apa-apa. Las. Nek kuwi mrungkel-mrungkel niku ilang. Disikat. Dijujuk nganggo jujuk kangge deterjen. Ngene, gandeng aku lak durung tau ngerti kuwi. Nggih. Paragake karo kuwi. Iki. Heeh. Dadi perkara mbok sikat. Dadi aku men ngerti gunane piye, ngono lho. Heeh. Kok ono be? Heeh. Oh, tau bene aku tenanan. Elok. Kok ora anu disikat raine? Heeh. Iki nggo nyikat perut. Iso nyikat perut ngawur ae. Kok gawani to? Lho, la iki go oleh-oleh engko nek go pasugatan ngono lho. Nganu. Ya gur cukup semene tok wong iki kranjange wis urat. Ora diadah. Ora tok. Adahi semono gedine kok. Lho, kowe atur pisusun ana kersane ratu kok menggawa siji iki. Punten dalem 1000 ndara, menika lentuk kacuang. Apa? Lentuk kacuang. Pun, lentuk kacuang kuwi to. Nggih. Nggih niki potre-potre niki iki damelan kula Ki Ambak. Lah mengke ra dicuwil setunggal-setunggal ngoten nak nggih pun rata. Kalih mengkene-mengkene. Rata meneh lek kuwi kok digecek. Ya. Aduh, lha ya tadi sambil pecel. Iso, sawur. Ya, kok sa diam. Piye neh? Iki putrane. Yo, ngono ki lho. Jenenge wong desa sing ora duweni aturan. Oh, ya bener. Ya. Bener, Mas. Bener, Mas. Kaya ngono lagi gowo bola we ora enek sing cetha kaya ngono kok arep nglamar putraku. Coba ngono kuwi terus piye? Oh, jenengan niku sanes putrane. Aku ki bojone. Alah, alah.
Lah kok aksesorisnya kaya gapura kabupaten? Piye? Drono lho. Piye? Lah kaya gapura kabupaten piye? Apa lho? Alah. Kowe iki ra ngerti kuwi lho bakone. Ora bakone ngawur e. Karo prameswari. Oh. Wis mbok sandiyem, wis saiki kowe bali kono wae. Anakku ora rane nek gelem, saya neh nyawang. Upane anakmu kaya kolera kok ngono kuwi. Uwun ewu. Apa? Uwun ewu. Uwun ewu apa? Uwun sewu ngaten lho Ndoro. Bojone atuh ya udek ya. Piye? Wong kowe ngono ora cetok kok. Kowe mau ngarani bojoku budak. Angan udek. Iki lho bojoku budak. Pancen iya kowe kok ngerti lho. Penjenengan ki ya malah ngono lho, malah nemen kene. Wis ditambani tur waras, ngono lho. Ora enak nek jenenge budak lho iso ambani. Iki bojomu, anakmu iki sapa jenenge? Joko Kendil. Jenengmu sapa? Atuh Kendil. Atune Atuh Kendil. Joko Kendil. Kendil. Oh. Wis gapek jenenge. Iki ene atune. Itine sapa? Ini atune iki to. Iki jenenge Atuh to. Iya. Lah iya, Atuh. Ayo piye? Aku Alf Amal. Amal alo anake. Kowe arep ngamal karo sapa? Anake, gilane. Arep ngamal karo anakku. Anake atune. Oh. Kowe pengen ngelamar. Nggih. Iya. Ya. Lamar anakku. Betul. Barang rupa teng cerwil kaya ngono kok. Lora ketang arep dikaya ngopo wong pancen iki uga ditaing Jawa. Ora. Ora paham Joko Kendil. Jenengan iki opo ya ora mirsani to. Ramane wong jenenge saiki anake diwe ayu-ayune kaya ngene kok entuk kaya cok bakal kok. Lho, ngene lho Bune. Aku ora trimo aku. Terus? Garangan. Nek kowe ora trimo terus arep ngopo? Ya ora apa-apa. Lesu. Garangan, meneng sik. Garangan meneng. Ya tapi Candoro dipun tarekaken ngoten kali putrane. Das pundi? Si Joko Kendil lak pengine nglamar. Yen pancen Joko Kendil ki dudu jodone putramu. Mesti wae putramu mesti ora ana sing gelem. Nek yen ora ditampa aja nganti nesu lho ya. Ola su. Ojo nek anakku sing ayu-ayu wong aku ora asu. Kowe sing urung tak tampa wae ngandake aku so senengane kolak asu iki to. Maksude piye? Maksude aku ola asu. Ola mboten nesu Ndoro. So ya wis, yen ngono Ger. Nggih dawuh. Putraku kabeh. Inggih Rama. Lho. Iki eneng bocah lanang ora keteng. Rupane kaya ngene, teng truwil jarene. Nggih. Kuwi iki ya lanang. Ngono. Pengin nglamar. Saiki ndak pasrahke karo sira kabeh. Kira-kira mbok tampa ora lamaran iki. Kula. Haa no. Kedah maju Rama. Ya iya no mau dilamar. Coba pangsulana, panglamare si Kondeng iki lho. Bune. Tinggi dawuh. Ora wis tak kandhani to Bune. Putramu iki yen makem iki diatur. Lho kok niku apa diam lho Rama? Oh, la anake ratu menika sampun sudo lho. Samene iki sudo. Iki sampun. Masalah. Sing tak perkarake iki ora perkara kok awake gedhe. Dados pundi? Busana iki siji ora ana sing sedeng. Nyuwun sewu nggih Rama. Iya kena. Wasuli. Wis nyeret iki. Nyeret piye to? Sembrono kowe karo putra. Eh, jawel-jawel. Samu lho. Model-model ngene iki ndoke akeh iki. Jenengmu sapa mau? Oka Kendil. Oh, jenengmu Joko Kendil. Rene arep nglamar aku. Wih, lemo. Lah kowe apa kuat ngingoni aku? Kuat. Kok no dek. Piye to kok? Tukoke apa? Dek karo uket. Aku mbok padake wedhus piye? Padake suket piye? Masane. Tak kandhani ya.
rupamu ki rung kaya celengan slipet jari tak kandani. Modal dadi kaya ngono arek nglamar karo putra ratu. Ora sudi. Rasiut. Apa aku ngingetke? Hah? Aduh, masaku melu-melu to kowe. Hah? Kaya sulak ngono masaku. Aku batin. Iki pandangane kan mau ning aku terus. Kuduar. Kuduar nyikat bae lho masaku. Mboten Rama. Yo ora gelem meleleh ya. Kowe nek kurang ajar kok. Widane sih. Inje dawa-dawa Rama. Sik, panglamare si Jawa Kendil mbok tampa ora? Mboten Rama. Yo mesti ora mbok tampa wong. Ketoke kowe iki lirak-lirik karo garangan kae. Niku. Mboten siut. Wah, panak ratune makmur-makmur kabeh. Ala iya to ya. Ibu. Widosari. Inggih dawa. Halo. Paweh pawang sulan. Kodho sapa anake ratune makmur? Lah iki rada gleyar no. Napa? Eh, gleyar kok tak gak. Gleyar kok sampe gleyar. Eh, kowe iki gak ngaku lho kowe. Kowe iso ngino putraku gleyar-gleyar iki. Ngoten iki lho. Iki tomane gedhe, kula gering. Ngerti anak ratu gleyar ngoten. Putraku iki pancen kaya ngene mergo gedhe tirakate. Ngono. Kok iso gleyor padake opo e ngono lho Bang apa mangsul iki lho ngono amu iki lho ya mang mangsule wong Joko Kendhil limited edition kok ora ana tugale kuwi Dil wis seneng karo aku ta wis nglamar karo aku ta welem ora sira ora sute alah alah mo nyandik ora sute alah aku mau rupane medan iki kaya ngono kok ditopek kok malah nyeblek iki piye to iya ngono ojo mah ngandik to ngandik kaya ngono kok pengen ta kowe alah pengen kowe ora bodi potong kamu ajar kowe ya mbak Joko Kendhil iso demok bokonge putraku pengen calon kuwi agah teku dhewe ati kok. Eh, Mas Adiem karo Kendhil. Putraku ora enek sing gelem wis kok tak bali kana. Tak bali. Usul. Kok usul ngopo ne? Iki kok ya apa-apa kok ngeyel lan jamak. Ora gelem kok le. Oh iya, siji. Eh, lah wong sing gedhe-gedhe wae mah aja nek sing cilik dhewe. Saya nek. Tak gelem ya Di ya. Kok gak gelem. Nek gelem kuwe. Cici. Ibu. Jadi ibu ini ibuku kok ngalar umpomo karo Joko Kendhil lu gelem ora? Suti alah Suti mbok gelem Kilani alah mbok gelem Kilani lagi nyawang untune gak aku untuk kaya ngene iki malah untuk wajahe kok ibu lagi nyawang untune wis kaya ngono kok. Gandeng Mbak Yung, Mbak Yungmu wis paweh pawang sulan, saiki kari sliramu ya. Kepareng sampean. Dadi wangsuli bendang mulih ngono lho. Bendang, Mbok. Wonten dalem sewu. Selak ngreget-ngregeti mestere. Ibu, panglamaripun Kakang Joko Kendhil kula tampi. Ya ampun. Iki kok iki ngene aku seneng iki ora perkara kok si Joko Kendhil panglamare ditampa karo putramu lha mergo ketek loro iki lho dhele digeisen-isen kebon raja mesti apik lha menapa dhewe pesiringan iki ayo terus kok ngono lho kok kowe gelem wong kaya ngono kok isin itu diajak Rama iki kok saiki Rama tak pengen ngerti inggih dene kok kowe iso nampa panglamare si Joko Kendhil iki dasarmu apa? Dasaripun kula welas Rama. Dasarmu welas? Inggih. Saiki yen kowe gawe dasar welas, heh. Mongko jeneng rasa welas kuwi iso luntur. Heh. Sebabe apa? Welas ki ya mbok dikaei dhuwit.
Apa dikai bondo donya ngono wae jenenge kowe welas. Nanging ibu, Kakang Joko Kendhil menika suwan wonten ing pendopo agung mboten kepengin bondo donya. Piyambakipun menika badhe nglamar putra panjenengan. Lha aku mah ya di kowe kuwi lho. Terus sebabe apa kok kowe iso nampa iki lho sebabe apa eh? Sebab saya cinta padanya, Romo. Wih! Ya ora. Ya ora. Siramu lak yo melu guyu to. Sing tak pikir ki bunga ati ora perkara kok si lamarane Joko Kendhil iki ditampa karo putramu ning perkara kethek loro iki. Lah menapa panjenengan badhe mundhut kethek kalih menika? Kenal dingge isen-isen ana iki bor aja ketheke loro garangane siji. Lah wis pas to. Ngono lho. Aku menenge meso kenek. Rumangsamu iki apa? Iki iki keraton lho. Kok dilajikan dinggo jogetan ledek ketek ngono kuwi to. Boten. Ya. Pripun iki, Ndara? Sik. Widowati. Inci dawuh Rama. Kang Rama arep paring dawuh marang kowe nanging pun Rama ora bakal ngambali dawuhe Kang Rama. Inci, yen pancen iki wis dadi tetepane ngatimu rasa tresnamu mbok tibakne si Joko Kendhil. Siramu aja nganti getun kedhuwung ing tembe mburi. Inci Rama, kula mboten badhe getun kedhuwung inci Kang Bo. Wis mbok pikir tenan to? Sampun. Ya wis. Alah. Ya nenek ngopo-opo aja nutuh lho ya karo wong tuwa. Kok sa diam? Nggih, Ndara. Karo kethek loro karo garangan. Nggih. Gandeng iki panglamare ponakmu iki ditampa karo putraku. Nggih. Kula aja bali ana karang uni. Ajeng. Lho. Siramu karo si anakmu mondok ana ing sajroning kraton Segaluh. Oh, ngoten. Bocah telu kae gaweke krangking. Pak Teh, bagi kerangkeng gurih kan? Bagi ini buat rojo. Kerangkeng itu Romo? Hah? Di kerangkeng? Ya aku lagi ucul, gak ngesake no. Oh iya. Mana? Oh iya. Di ganti ada di Taman Sari. Mana kok belum ganti yang baru? Ayo kakak. Ayo kakak. Bayi. Nah, nek kene bae. Oteng mriki. Oh, nggih, nggih. Ayo, Bune. Inci monggo. Ayo, Dok. Inci. Ayo, diajak. Sopo? Ngawak. Ora rasane. Tak melu rono. Ayo, rono. Eh, papeku apa? Ndok apa ta? Iki. Thank you.
Waji. Sidik aku tak cerita ya. Oke, karo cerita. Ceritane pripun? Sakwise aku kuwi duwe bojo Kakang Joko Kendhil, rasane ngatiku kok ayem tentrem ya ya. Alah-alah jenengan kebangeten nok, Ndoro. Lho kok kebangeten piye to? Upama kula nggih, kula den bojo ngoten iku gah. Lho sebabnya apa kok wegah? Rupane yo ora bagus. Sugih yo ora. Tak kandhani. Luwe becik golek sing elek kuwi malah aman, nek golek sing bagus engko malah gerus ati. Lah nek wong aku wis kadung tresna karo Kakang Joko Kendhil kok yo. Lah iki jenenge apa? Korsi gunane dienggo apa? Lah ya wis. Dilu iki. Lho. Lho kok ora ngerti aku to? Kok malah medeni. Kowe ya ora tepung to, Cek? Mengko dhisik lancang kowe. Kowe iki sapa kok wani mlebu ana ing Taman Kaputren? Tepungke jenengku Cahya Purnomo Widowati. Cahya Purnomo. Terus ana perlu apa kowe tumuju ana ing taman kene? Aku goleki kowe. Goleki aku? Heeh. Ana kawigaten apa? Lho kowe apa ora ngerti? Iya, aku ngerti, Cek. Piye? Sak tenane aku ki tresno karo kowe. Kowe tresno karo aku? Lah, pilihne ki ndur. Usik to. Sebel ora ana ing kabar nanging kasunyatane pancen kuwi ndah sulistaning warna. Widowati, Widowati. Pangeran Cahya Purnomo sing bagus Kakang Pideksa. Iya, kepiye? Tak kandhani ya. Senajan aku ki ayu ning aku ki wis duweni bojo. Bojoku pancen elek rupane ning aku wis tresno. Aku ngerti, kuwi bojone Joko Kendhil to. Pancen kuwi bener. Joko Kendhil kae ala rupane. Terus? Kowe pisah gandeng karo aku. Kok penak tembungmu senajan kae ala wis dadi condonge rasane ning atiku. Aku ora bakal kenggo karo wong bagus. Kurang ku apa? Gagahku yo gagah. Nek dijejerke karo Joko Kendhil yo mesti bagus aku. Mesti bagus kowe. Apa sing mbok tampe? Ora ana sing kurang babar pisan. Sing tak tampe mergo siji aku wis duweni bojo. Aku ora bakal selingkuh. Aku ra idep mula kowe pisah karo Joko Kendhil. Penak men tembungmu kok terus aku kok kon pisah. Kok ora kepenak kepiye? Aja kurang ajar tak kandhake bojoku kowe. Ora wedi nek karo Joko Kendhil. Aja mung siji Joko Kendhil. Kakang Joko Kendhil. Seluen. Kowe engko nek nganti ketemu bojoku kowe diajar karo bojoku. Aku ora wedi, ora ulat nek karo Joko Kendhil. Mbok golek wong wedok liyane aku rak yo akeh. Ora ana wong wadon sing tak tresnani mung kejaba kowe. Ning aku wis duweni bojo ya. Sapa manis kaya se karo wong bagus. Irong tak e. Aja mbok bacutke aku mong. Malang Kakang Joko Kendhil iki lho Kakang Remeya.
sangkanya bisa. Terus? Yen kowe ora gelem ngladeni aku apa jalo tak rudo maneh. Eh aja. Kakang saka Kendhil iki lho aku arep diprawoso Kakang. Saka saka Kendhil. Iya ngono. Aku ora wedi karo Joko Kendhil. Ora wedi? Oh, ditaeni kowe tak goleki. Kakang? Ora ono. Ora sambo goleki. Kakang Joko Kendhil. Kakang Joko Kendhil. Jane moyo ning endi lho wong ngerti bojone diganggu wong lanang malah ora ndang muleh. Eh. Kakang dene Kakang. Ana ngopo ngok-ngok? Sampeyan ki jane saka ngendi to Kakang? Kauli. Lho, neng apa ta? Ngene endi mau? Anu Kakang, aku mau to ditekani wong lanang. Wong iki bagus banget Kakang. Tenan. Dheweke kandha seneng karo aku ning aku ra kenggo aku mau Kakang. Kowe lanang. Mah wong bojoku sampeyan kok aku wis bacot cinta kok. Ido ati. Jane kowe eneng wong Agus apa wong elek? Ya, nek jane seneng wong bagus, ning gandeng bojoku sampeyan, lho kira-kira nek wong bagus jejer 1000 paribasane isih bagus sampeyan Kakang. Ceng aku ora diompo. Emoh aku cintane karo sampeyan kok. Nane. Iya Kakang. Apa sih? Ora. Neng Nan. Ambek Atu. Heeh. Wis to elek ora apa-apa aku timbang duwe bojo bagus terus ning ati pilih duwe bojo elek kok Kakang. Kuwi tenan. Sedih aku kok. Alah kok dadak sedih ngono kuwi. Aku aja mbok tinggali lunga kok ndak diganggu meneh. Ido ati. Heeh piye Kakang? Jenenge apa Omo? Jenenge mau Cahya Purnomo Kakang. Oh, Ahya Nomo. Eh? Tak olehane. Meh mbok goleki. Engko mbok gebuki. Ulang ajal. Heeh, kok ndak perlu di tekek ya Kakang ya. Enane. Mau nantang sampeyan kok Kakang. Mau nang ndi? Ana. Ana ketoke Kakang. Ulang ajel. Asakno kowe ketemu bojoku ya kok bojoku tenan. Omasane peh ndek rupa bagus, kemlinti, pamer bagus. Lho kok kowe meneh? Joko Kendhil. Kakang, lho kowe mau ketok bojoku? Eh. Kendhil ora. Apa? Joko Kendhil wis tak pateni iki buku. Lho, Kakang Joko Kendhil. Piye iki? Lah batange. Ah, lha terus endi saiki bojoku? Tak gua ning kali. Cek, wis dadi sumpah prasapaku yen tau aku ra iso dadi bojone Kakang Joko Kendhil luwe becik aku mati. Aku tak mati yo, Cek. Widowati. Piye?
Dadi kue tresno tenan karo Joko Kendil. Yo yo, wong kue bojoku kok. Nadyan nolo rupane. Ora apa-apa, wong aku wis cinta. Yen ngono ayu tenan kue. Kok demak-demak. Tak kandani. Apa? Sak tenane aku kue Joko Kendil. Ayah, ayah, ayah. Kue kue rasan dadak kondo sing maneka warna. Aku ngerti jenenge wong lanang nek arep ngrayu wong wedok ki enek wae kandani. Aku ora bakal percaya. Joko Kendil ki ya aku iki. Ora ene wong bojoku elek kok malih bagus ya, Yung. Rikala semono pancen ala nanging saiki wis kawujutanku kaya ngene. Ora ngandel. Kowe jek ora percaya. Iya ngono. Mangsane. Sawang ya. Yo yo to yo. Masa bojoku malah dadi bagus. Bingung toh jarene sampean wis dipateni karo Pangeran Cahya Purnama itu ati piye kakang ayak ono ayak ayak iki apa ayak ya ayak anu ayak ayak oh lungguh ya ayak nih ene ya enane enane Cahya Purnama kuwi atu heh lho mosok sampean iso bagus. Ica. Lah kok ora wingi-wingi nglamar aku ketok bagus ngono to kakak? Tes kok, tes ila-ila ayang nan apa ora ngono. Kok dadak nganggo dites wong aku wis tresno kok. Kowe percaya. Atu iso aleh Agus nek ana cah adon sing eneng anget karo atu. Atu iso akaleh Agus. Nek ngono Cahya Purnama ki tenan sampeyan. Yo nekno maliyo bagus wae kakang. Heh? Ala udi. Lah kok terus ngono lho ya. Ora wis sampean umpama ora male bagus ya ora apa-apa kok neng, Kakang. Ning ngene wis iki antine atu aleh Agus. Dadi Cahya Purnama kuwi atu. Wis sampean. Tenan ra ngapusi. Ora lah iting kok. Ngono ngerti ya ngono mau aku digandrungi gelem ya Yong. Lah uwe ya bok. Lho kok aku goblok. Kok malah bojomu mbok goblok-goblokne to Kakang? Aine Agus. Heeh. Ambune ada. Oh, mergo ambune padha. Aku ra niteni lah wong aku urung ambu sampeyan kok. Oh. Wes ya, aku tak aleh Agus. Iya Kakang. Wes nang ngene. Walah, sebulane iki mau garwaku yo. Jajal nek male bagus ngene iki. Kowe arep kondo piye jarene kowe mau nek ngerti Joko Kendil rupane elek. Widowati. Aduh, aduh, Kakang Joko Kendil. Wis percaya to saiki? Aku wis percaya, Kakang. Sak tenane kabeh moe aku mung nodi sepiro katresnanmu marang aku. Ndadak mbok todi to, Kakang. Aku ra cinta banget to. Kowe iki sembrono. Kowe iki karo bendoro kok kaya ngono lho. Kowe iki ya kudune nonton-nonton nyawang. Ya engko nek ning mburi ngono kuwi ning kene rak ya saru ning kowe. Iya. Apa kuwi? Saiki ngene Widowati. Iya, Kakang. Iki ramamu kuwi ngenekke adon-adon sayembara soko sapa ing mengkune sing bisa menang bakal diangkat dadi senopati. Mula aku njaluk pamit. Aja. Aja kepiye? Aku karo sampean ki nek ragi wae manten anyar kok nek mbok tinggal ning kono sampean nene ngopo-opo terus aku piye, Kakang? Kowe ora usah suwan lah. Ali amit to wewenan. Kowe iki male aku kok kowe metu kene iki piye? Lah wae andengan uwe-uwe kok. Lah iki pancen jatahku. Heh? Ya nek uwe. Aku lu ngopo-opo e? Lah kowe terus kepiye? Aku mlebu neh kok. Oh, lah wis kowe. Aja kowe. Ayo ndang angkat. Lah mangkat. Aku aja sia kowe. Oh ngono ya. Ya wis kandang rono sik. Ngene iki carane pusing aku ngene iki. Kakang.
Tak jaluk sampean sing hati-hati ya. Aku njaluk pengestu. Dongakno muga-muga aku bisa menang. Iya, Kakak. Duh, bojoku saiki malih bagus. Marang kabeh para kadang sewu negara kang wis nampa layang iberan ana ing segaluh pancen ngenekake adon-adon pangadon nanging ingsun meling sajroning adon-adon ora ana ora dikeparengake paten pinaten awit ingsun ngersakake adon-adon ming butuhake sapa kang pinunjul ing mengkone dak wini sudo kinarya dadi senopati ana ing kabupaten Segaluh. Wis tak ndhawuh panjenengan. Lha sewu. Aja maju siji padha siji nanging maju bareng. Sing enom sik. Oh ya. Sik bocah bagus. Nggih. Yen nitik. Soko sandang pengangguku. Kowe dudu waroko. Lan prajurit magang ana ing Segaluh. Nggih to jenengku. Pancenipun leres dipun tepangaken nami kula Cahya Purnama. Cahya Purnama. Sing njaluk basa. Alon-alon, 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 alon-alon,
Cahya Purnomo. Nika dah pundi to, Rama? Cahya Purnomo lan kowe. Ini Widawati. Widawati kana? Inje dawuh, Rama. Lho kowe kok iso? Bojomu nang ndi sing anake kene? Karo si Cahya Purnomo iki piye to, ae? Nuwun sewu. Kaya prak. Kira-kira kirim. Ya ya ya. Ibu. Eh, gini. Mangap. Nate paring dawuh piye parang kowe? Menawi to kula sampun tresna kalian Kakang Joko Kendhil mboten entuk getun ketembung. Gene yen wis siramu iki mangerteni. Lho kok ana bocah bagus njur kowe nemplek karo bocah bagus iki karep piye? Bojomu iki garwa kula Rama. Saya-saya. Saya-saya kowe matur sing kaya ngono iki teges kowe ngawung gawar. Lho niku saestu. Wiwit saka kawula nganti nayakaning praja nganti bumu dhewe ya iki bingung yen mikir nyawang rupane bojomu si Joko Kendhil ngono lho kowe biyen do karepe entuk Joko Kendhil lak ya wis tak kandhani inji sampun kowe bareng ngerti nganti wong bagus kaya ngene lho ibu ya tenan ibu sewu Kanjeng Adipati. Panjenenganipun leres napa ingkang dipun ngendikaaken Widawati? Monggo dhisik. Nggih. Kowe aja gampang mujuk atur jur benerke apa sing dadi ujug ature putraku si Nini Widawati. Kanthi dasar apa kok iso mujuk atur sing kaya ngene? Tuhunipun kula menika Joko Kendhil. Lah niku Kakang Joko Kendhil. Ngawur ae Joko Kendhil padha. Kakang Pati, kene. Kang Bo aja cedak-cedak aku durung tau dicedaki kok. Wis sepisanan siramu sowan ana ngersaku ngerti. Kawujutane Jawa Kendhil sampun pasen. Wis pono tenan ya? Nggih. Kabeh para prajurit ngerti rupane Jawa Kendhil. Kira-kira rupane Jawa Kendhil apa kaya ngene iki? Mboten. Kangge tepi. Kalon bojoku iki kok. Ah, sampun ya. Mbok menawi mbok sandiem ing mangkenipun saged nitik dumateng kula. Awit mbok sandiem menika tiyang sepuh kula. Oh, wis dadi wong tuwa. Inggih. Mbok sandiem menika. Sandiem. Inggih. Monggo kula aturi. Mbak, Mbak sandiem. Eh, coba kene. Kula aturi nimbali. Kakang Rene. Eh, ayo. Ayo. Kok sih tambah aja ya ayo ada yang kabeh ngene apa to enten napa to ndara iki lho ngene ana ing segaluh ana pranatan sing wis lumaku sok sapa wae sing mujuk atur paweh pratelan ning pratelan kuwi ora kena diugemi bakal nampa pidana ya nggih Bu Santi ya? Nggih, Dara, pripun? Aku ndak takon. Nggih. Apa iki anakmu sing jeneng Joko Kendhil? Lho. Nggih, Mbok niku Kakang Joko Kendhil. Aku Joko Kendhil. Kok elek kok anak kok. Wah, anak elek kok terus HP dijak. Lah, nggih kok. Wis. Dadi bagus kaya ngono ya. Kowe. Yen wis krungu dhewe, yen jarine iki wong tuamu nanging pratelane wong tuamu e ngadake yen to saka kedua nae. Kok ana wong duwe titikan, Mbok. Kaya ngene. Kang Masipati monggo. Kene. Ganteng banget iki ya. Rama ibu kula caket kalian Kakang Cahya Purnomo iki. Nang ngono dhisik sik titik sik. Eh kaya kalebak ngene.
Kanjeng Sarwo Wijiran Kamas Dipati Sidonegoro. Ya, nggih Kang Mas. Pikantuk pangestu panjenengan. Sedaya para keluarga wonten ing Segaluh menika tansah seger warasan. Lajeng janur Gunung Kadingaren. Panjenengan rawuh wonten ing Kadipaten Segaluh menika mboten atur secara langkung piye. Di sadurunge aku nyuwun pangapura yen to anggonku temeka ana Segaluh tanpa ana cocok. Iye. Anggonku teko nang Segaluh mono satemene aku bakal nyuwun katerangan sepisan tapi aku bakal nyuwun pengayoman. Lho. Mangke rupi to Kang Mas. Tenanipun menika wonten menapa ngantos panjenengan menika paring dawuh ingkang kados ngaten. Jalaran aku salah satu jeneng pengayoman ana ing Purwocarito ing kono kawicaksananku kleru. Liripun mergo aku kabidung alambe Kang Abang. Iye. Mergo aku katliwung eseming lati. Ing kono aku ninggalake kawicaksanan kang kusapacak ana ing Purwocarito. Sehingga aku anggonku ngerat prajoto kuwi murak mare aku kasrimpet kuping kenyo. Nuwun sewu Kang Mas. Mongko adat lumpianipun salah sawijining pengayoman menika menawi unjuk garwa sekawan sisih paribasanipun menika mboten dados menapa. Nanging kenging menapa panjenengan paring dawuh yen to panjenengan menika kasrimpet udeting wanita menika kados pundi to Kang Mas? Ya jalaran aku kapiluyu marang salah sawijining garwampe. Nggih. Kang ing kono nggawe liwunge ngrasaku iki saengga aku mentolo nundung marang garwa Prameswari. Kang Bostianing Rom katundung saking Purwocarito. Kang Mas, panjenengan menika kados pundi? Ing ajeng kula lak sampun matur dumateng panjenengan. Menawi panjenengan menika ngersakaken garwa malih. Menika mboten dados menapi ya. Sauger wonten lilanipun Kang Bok Setyaning Rum. Wonten nanging lajeng sak menika Kang Bok Setyaning Rum menika sampun ligar saking Kadipaten Purwocarito. Wis. Mula di nganti aku nilarake ke Prabon ing Purwocarito. Nggih. Kedarang-darang nganti temeka papan dunung panjenengan mung aku ngupadi Sistiane Ngru. Oh, kados sampun. Nggih. Nggih. Bab perkawis Kang Bok Setyaning Rum ing mangkinipun saged dipunrembak. Nanging gandeng menika wonten sekedhik reribet. Wonten ing Segaluh pramila kula tak ngudari reruwet wonten ing Segaluh langkung rumiyin nggih Kakak. Oh, kaya ngono ya, ya. Dipun sekecaken. Heeh. Wes sandi ya. Nggih kula. Saiki aku nyuwun marang pratelanmu. Inggih. Sopo satrane Cahyapurna? Mboten ngertos anak kula niku Joko Kendhil elek kok. Iki anakmu ya, Mbok. Anak elek. Ning anak kula niku enten titikane. Titi aneh ono ndi? Nggih, enten tengere. Ya. Coba yen pancen kowe ngerti. Oh, ngaten. Ya. Coba lek kowe lek ngaku-ngaku Joko Kendhil delok rene yo. Ki. Ambune nek kringete. Ambune ki ya ajek. Ajek to. Ya ajek, heeh. Padha padha karo Joko Kendhil elek kae. Kok yo ngambu kelek. Lho. Lek. Sampan ki mbokku diomong aku Joko Kendhil. Menika garwa kula panjenengan kok. Ora ilang iki. Eh, dhisik. Kakang Joko Kendhil to, Mbok? Alah, iya. Sik. Ngerti aku nopo Joko
Joko Kendil. Kose, saya diam. Nggih kula. Lo tak ngalah mawon. Iki cedok ya. Anak. Nggih, niki anten. Anten iki ale. Lho. Kok ceritane iki piye kok iso malih, Pak? Biasane jeneng toh iki ning bokong. Iki kosane cedok. Nggih, Pak. Sekali wonten bokong langeng minggah piyambak. Cerita ale, boleh. Nggih, nuwun sewu. Kula badhe nyariosaken lampan 18 taun ingkang sampun kawuri. Piye? Wonten ing Kadipaten Purwocarito. Menika Adipati Sindunegara anggadhe garwa kalih cacahipun. Ingkang garwa Prameswari nggih Ibu Setyaningrum, ingkang garwa Selir Dewi Kumbini. Nanging Dewi Kumbini serakah pengin dados garwa Prameswari, nyuwun sabiyantunipun Resi Prabata. Engkang supados nenung ponang jabang bayi engkang nembe dipun kandut. Leeng ponang jejabang boten gotro menungso. Ngantos garwa Prameswari kolowau dipun tundung saking Kadipaten. Ponang jabang ngantos akhirnya dewasa 18 taun sampun kelampan. Piyambakipun gugat dumateng poro Jawata. Mempen semedi pikantuk wangsit. Menawi sampun umur 18 taun lan cepak jatuh kraminipun saged waloyo jati jati temah waloyo. Dados kula menika cahya purnama nggih Joko Kendil, Joko Kendil nggih cahya purnama. Menika sanes mbok sandiyem nanging menika garwa Prameswari saking Purwocarito nggih Ibu Setyaningrum. Oh, my darling. Napa niku my darling paman? Sedulur negara. Hari kalau semana wis ditundung kon minggah. My darling niku yen modar ora eling ngoten nipun. Jenengan iki ngoten. Niki enten pratelan magepokan kalian kawigatos lan panjenengan. Yen to si sandiyem nika tenanipun Kang Mbok Setyaningrum. Nggih. Sing jenengan upadi. Ning kula gumun kula niku mengeten. Piye? Cahya Purnama? Nggih, kula. Lelakon kuwi mongko ponang jabang iki ana sajroning weteng. Menika leres. Ning ewondene kowe kok iso crita ya? Pikantuk wangsit ing Jawata kula wau. Oh, Jawata ngandani karo kowe. Menika leres. Ora ngerti to, Di. Pripun? Jamane saiki canggih. Pripun? Pas bukan. Pas bukan. Aku pas bukan. Kang Mbok, nek raku ya nonton YouTube. Kang Mbok. Nah, pon iki. Ibu Setyaningrum menika sinten? Ya iki my father. Napa niku? Hah? Napa niku? Mbok wong aku cuma gak ngomong. Iki ya wong tuamu, ya sing ngukir juara kamu ya iki. Menika tiyang sepuh kula. Iya. Kula mboten nggadhah tiyang sepuh. Ha iya. Awit sampun mati disamber bledek. Cahya Purnama. Injih kula njenengan kan dipati. Kene lho ya, Nger. Sira aja nyelaki marang kahanan sing wis lumaku. Ora ketang biyen pancen wong sing tumindak Allah bakal nemu bebendu. Yen to si Dewi Kumbini pancen wis mati sambil bledek. Yen ramamu iki jane arep disambel bledek ning delik. Oh, kados ngaten. Dadi sik urip. Aku arep disambel bledek aku ndelik. Nah, urip. Ngumpet. Ngumpet niku napa? Ngumpet niku napa? Delik. Ya. Terus eling ale kula. Ha. Pripun? Aja ngono to, Mas. Duh. Kok diganti napa? Hah? Jenenge iki. Iki Kang Mbok Setyaningrum Senes Fatimah. Kok diceluk Mas? Kok Mas meh kok? Kok iso? Ya, ini Setyaningrum lan Sira si Cahya Purnama. Iki kanggo sesendon sawetara. Yen to tenane mono aku luput, aku keheru. Pun ngrumaos sih. Mergo aku katri wong bokong bunder. Nah, sing ayu dhewe, Dewi Kumbini. Ditlondong. Oh, ibumu sing yen. Kowe gelem kae ngapura ora? Aku ya wengak. Kak Mbok. Jenengan mriko lho ibu. Wiwit cilik urung tau ketemu wong tuane ngono. Nggih Kanjeng Ibu, rene sampun nglenggono dumateng kalepatanipun monggo dipun apura. Iya, ngapura. Nggih. Kowe ya gelem.
Kang Mas Sidonegoro. Sak menika sisan damel. Awit anak kula si Widowati tenane sampun nampi tresnane si Joko Kendhil mopo. Joko Kendhil menika nggih si Cahya Purnomo, Kang putra piyambak. Iya. Pramila sisan damel dipun petak lan dipun rembak bab perkawis menika, Kang Mas. Oh kaya ngono. Nggih. Di gandeng iki ana ing sigalu papan Gunung Penjenengan. Aku mung tamu. Aku manut marang panjenengan. Panjenengan pasrah kalian kula. Ayo Purnomo. Injih kula Kanjeng Adipati. Lan sira Nini Widowati. Injih Rama. Kira-kira umpama engko bojomu malih apa meneh ngono kowe ora getun to? Mboten. Ning cekap malih niki mawon kok Rama mboten sah molah malih. Ayo Purnomo ora malih Superman meneh? Mboten. Ngono, ora malih meneh ya? Mboten, mboten padha. Kang Mbok, panjenengan kula aturi trimah, mangke kula paduske Joko Genthong. Aku iki mesake Mbak Yuni. Aduh, suarane kok ora sida. Ini nggih kados. Sira Jawa Sumelang. Nggih. Akeh para satriya ing mengkene bakal ngayunake marang siram. Oh, inggih Rama. Kula Kang Mbok Sdianing Rum. Nggih. Langkung prayugi sedaya kulawarga antawisipun Purwocarito lan Segaluh menika cumondhok langkung rumiyin. Kaya ngono. Ing dina Respati ngajeng panjenengan angestreni lan nyekseni dawuhipun putra panjenengan si Cahya Purnomo dalah putra kula si Nini Widowati. Oh kaya ngono. Nggih. Ribon. Nggih. Gandeng iki wis tinemu becik alam prayu. Muga-muga kabeh kalukuta kapendhem ana samudrane Paksama. Nggih. Nemoni nir ing sambi. Ning pun dibaleni meleh lho, nggih. Ora. Nggih.